Wayahe. Wis wayah iki. Bulan iki, Bek. Wah, Iya toh Mbak Sit? Bulan iki toh sampean? Bulan ngarep Oh, bulan ngarep. Tapi tanggal 6. pertengahan tanggal 20. Sasian ya. Es kaya lho, Bek. Selak cair engko. Masak apa, Men? masak atas. Masak kates. Ane kates to. Diwinane kata wingi kata sakniki kata nawe. Enak kates. Pakmu nggak mau gawar, yuk. Mateng tua enggak mateng nom. Mas Meh. Heeh. Melentung. Kuwi tempe jos ke sekolah di mau, Bek. Wah. Lah kuwi tempe dele, Saiki. tempe tahu. Apa ya mene wis ora nek janganan lho, Bek. Jahe iki liane ning toko panek. Lah ya wi mau ya nek toko kulaan kok kuwi, tapi wis oke sing telas. Heeh. Aku ora koper arep rene kok ndekne. Dia anu nih. Coba. Apa? Asik. Kae. Ning kursi kae. Ambil ale. Bedalne Bek kira. Saman mana pompon? Ambil lagi nek mana? Terus. Wis ora, Bek. Ilah benda Senas niku lek gondes gambas. Ini tak pira? 2000, Wah. 2000-an. Mau pas live. Live karo Mbak Siti, amae njaluk opak blombong ke tak tumbasne es krim gelem. Jare gelem. Tak tumbasne wi mau karo bintang kecil. ilah jalan kiri lah.
Pak pelan rarene. Mas aku tak hitung pisan. Engko dilungkas pencair. Kata dia tak jahit. Karo tempe. Ini apa? Ning kene apa enggak nganu ya, Bek? Wis enggak enek etek liwat ya, Bek? Enggak enak. Selawas. Lah iya, iso wirene etek liwat. Heeh. Apa kuwi? Jangan Untune kok cepat, Bek? dingin. Kon ndek mau untuk sing asli ku. Heeh. Heeh, Bek. Untuk sing asli sing cepat. Orang nganu wis gawat banget tukulane. Cepet no. Oh, Wis urung cepet to. Ngetok linu. oh linu. Ini mau sekit. Sowi aku rarene ya, Bek. Nek seminggu. Punjul. Jano. Nggih. Kok bilang iki Ke arep becek kae to ngene Oh, iki. arep becek lho. Becek urang gede. Heeh. Kayak kae uga ngrene. Sesuai. Sama. Rusak disele. Oh, itu berapa? Yang tadi. Kepiar ngole. Sakit mboten? Enak bungkasan. Jadi. Yo. Enak ke lari. Yo kucingnya pengen. Geriye kan tak Bek? Tak suwi. Tak tambah setengah kilo kayak Oh, ora dino. sampai suwi kayak. Lek tinggal apa jangan kata cocok. Cocok kayak lawe ampok. Sekadnya ampok. Kuwi iki coklat, Bek. Sing bunder kecil-kecil kuwi coklat. Rendah tontonan gitu. Dalam? Iya. Hmm? Ini juga nani. Kayak mandi, atus, keramas, Kenapa? Ini dah. sampean, kayak atus, keramas. Lengan ini dah. Kowe kan adus. Ini Sampean, panas. Wondi ingin tas keramas.
Tanem. Terapi. Adikku arep rabi. Oleh ngendi? Oleh ngendi? Kono turunan ragil ya. Oh, ragil. Kuat. Kaya padha. Ugong duwe pacar bocahe. Ugong duwe pacar. Golekno. Sampean duwe pacar enggak? Sampean duwe pacar? Amel golekno ya. Sampean golekne Amel. Adikku sok. Pulang aja. Iki pira? Dik lah gini dik lah. Arep adus keramas. Bek. Sampone isik to? Cek. Panjang. Keramas. Rambutnya dikeramasi. Keramas eneh bendino keramas. Sana sini. Oh, eneh bendino. Buat gimana hilang. Ora. Ora ilang irenge engko. Bendino keramas. Gak enek anduk ya? Mboten gadah. Nah, cuman. Ya lah. Untuk jengkolmu ya. Lele salina le. Loh. Ayo tak antar Jumatan pisan timbane wasal. Muni. Jumatan. Udah tak. Balik. Kene. Nek motor enek salen apa? Enek motor enek salen. Cek kita aja burung mari. Ngene babang. Sampai kenyang. Nek mahku ki mau masak tewel. Emak. Nanti gantine. Tapi akan di lebih. Tapi akan di. Kok ngendi to lah? Lek maringe apa tumbas to, Bek? Wah. Pokok kandang ya. Oh, nah. Kandang kidul. Sapa? Napa? Gandum. Niku sing etan. Taklok niku. Bapak nyoto. Nggih. Dek wingi. Napa niki wau? Diwinan. Gambar lekano bimbingan. Oh, damel tek. Nggih. Apa jenenge? Tek. Kowe enak obek ulur gawe iku? Enggak kokeang buang. Heeh. Kayak nimpar nggih. Gambar itu ikel nitan. Ayo. Sudah butuh belum? Butuh sana? Butuh kono. Ya. Dipenakne ta lehere. Oh, Bek saya mah takon keramas, balik keramas nah kok, Bek. Aku asal ya, Bek. Nyapa cek jahe ne basel. Lah ngeterne kae Jumatan. Asal Pak Di. Nggih. Minggu tak mriki malih. Iya. Tumbasne apa sih, Re? Alah, aduh kau kah. Apa sing entek?
Ya wes aku asal, Bek. Berarti bumbane isek ya? Cek. Nek isek enggak tak tumbas nih. Lah iya. Ngomah enek jane Brambang. Oke ngomah, Bek. Tapi lek isek yo enggak tak bawane, lek entek yo tak bawane.